Dek, hati-hati deh. Itu siapa itu? Itu siapa dia itu? Cintaiku lah. Jangan awakmu itu tak tenang. Ayo masuk. Katanya bapaknya rata cocok temen ya kan. Semua teleponnya lah, kamu kasih. Kayak mau untuannya orang cocok temen karo aku ya. Malah ya penasaran aku ya. Mau tak teleponnya weh. Ngerti kenapa. Halo. Bapakmu napa katanya? Ora cocok. Kudu ngamuk mainmu napa? Nah terus awakmu gelem ta karo bocah sing jodohno kuwi? Ya wis, nek pancen awakmu nuruti wong tuamu ya wis kono lah. Aku tak mundur wae wis. Aku jajal murmae yo. Ngerti kenapa dia jodohno karo wong liya. Aku mencintaimu lebih dari sahabatku, lebih dari teman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Awan dong. Iya, Pak. Ayo Mas Bayu. Ya, iki anu ya. Cowok iki arep tak sudukno karo awakmu iki. Tapi aku sedih pacar ya. Ki manut wong tua lho. Wong tua iki nek gak sayang karo awakmu ora tak bakal tak golek bojo sing duwe apik. Aku wis ngerti lho. Cowokmu ku ganteng, tapi sing tak tonono iki kowe mapan karo kan cowokmu. Awakmu ngetut wong tua ya. Timbur Pak, Pak saya jalan Pak. Ya tapi ya jumlah dalu-dalu jam ya. Iya Pak. Hati-hati tuh ya. Aja mulai dalu-dalu. Assalamualaikum. Rasa salam-salaman.
Kene arep apa awakmu? Aku harus apa Pak? Takok masalah apa nih? Kenapa anakmu bojo karo wong liya? Ya aku urusanku, memang anakku tak dijokno usah diganggu anakku awak. Ya, sampean nunggu. Wis lunga dijak lunga pacare mau, awakmu mending mulai wae. Iso diganggu anakku. Wis ngono. Wis kamu lah diganggu anak tenan lho ya. Ketok iki kok ora seneng aku lho ya. Kok meneng ae piye? Dah. Tak pernah engkau tahu aku mencintaimu lebih dari sahabatku, lebih dari temanku. Yang harus engkau tahu, aku selalu ada untukmu, menemani langkahmu di setiap harimu. Maafkan aku mencintai. Iya iya kalau kowe. Konkret yo, konkret. Ya.